pecel iki. Iki lho. Yo, ayo Bu Kodo. Siapa putale perawat belum prajurit titik kuda serta manggul senjata selebret diberi tumacang yang tarik sawah segera kemerdekaan bangun negara. Ayo. Wara kaca wadya bala bibi. Kang gawe perkara ewatene ribut. Ayo, Cok. Nah, ayo Bi. Kita ganteng lebih dia sini. Tapi sayangnya. Bos. Siapa budale perawat belum prajurit titik kuda serta manggul senjata selebret diberi tarik sawah segera kemerdekaan bangun negara. Siapa budale perawat prajurit titik kuda serta manggul senjata selebret diberi tumacang tarik sawah segera kemerdekaan bangun negara. Yo, wah, ya bigor. Yo. Perebang rawe Sang Prabu Mukodo. Sang Prabu Mukodo kang rasuk busana kanalendran bugar. Busana kapandetan delapah kursi gading dampar kencana yen Cinandra pindha sekar arum bawana maribawa. Juret. Wah. Lelepah lambene we ono minyak lambene we ono minyak bakabu lambene we ono minyak ben ketok manis lah kaya ngidap-ngidapi lelepah panganane eko iwak entah uga bocah-bocah. Jerenanmu senenganmu iwak entah. Moh penak iwak entah. Sindene luluk eluk. Nyapa Mas, nyapa? Kowe mau dirasani eko. Piye? Luluk nyapa tau tak ujak ra tau gelem nyapa. Apa tau ngejak? Kapan? Tenan.
Wedi sampean nyokotan. Tapi lek sing ngejak awakmu kok gelem ya trayek iki kok iso. Ora kowe kalah ganteng karo aku lho kok. Ora ngono. Ratu sing sugih bondo sugih bandu sugih donya Mas Picis Raja Brana ora kaya dene Eka Mukada Mukadi tapi sayange siji ora wani rabi ya Eka iki ora piye Dik Jek ora kesane iki piye Dik tapi kan aku wis lah iya. Rono rene lanceng tanggung. Rono rene nguber wedokan nganti YouTuber jajak ditolak mentah-mentah yo iko. Loh sing nolak kono kok. Apa ora roh kagetmu aku. Buka lempitan iki mesti. Tapi ganteng gagah pideksa ora kaya dene Eko. Kondang kalau kok. Pacare digawa kancane ya iki. Runtang-runtung nalika dok semuhun. Ora kaya dene sanggone ning Bagorejo. Saiki wis rabi ya kaya. Arek wis rabi ya. Iya. Dening kendhong lan kowe sagunging para prajurit durung bombong jroning ati durung bombong jroning Brahmantyaku minangka Eka tetungguling ayuda Eka tetungguling ayuda Sekar Arubawana ayo waspadakno pegon maribawane tepuk tangan sing rame Bapak Ibu tepuk tangan sing rame ayo hebat. Dina iki yoga randojar jauh. Ayo wah ayo ojo nenti iki lakone kok hei kok jauh
Hei, Eko dhisik. Jaok. Jaok Bali. Ayo to Jaok Bali. Hei, kayak contoh Iqbal kan gue contoh. Iqbal kan gue contoh. Iqbal, keratin Iqbal. Ayo kok, ayo kok, ayo kok. Yo lah, yo iki. Yo iki ayo kok. Koyok kade. Lah, yo iki. Koyok ruwai Pak Darno. Hei. Yo. Yo. Yo, kerucilan go. Yo, ayo kok, kerucil kok. Ora. Ayo kok. Ojo pipi. Ayo kok. Pisan sak ceklek. Hai, kok iso hop tak sampluk pagelaran rombet. Kok. Oh, kerucil radoyan. Songkler Bagurjo. Ayo songkler. Hai. Ayo, ukel songkler. Ayo. Yo, tepuk tangan. Ayo. Tepuk tangan sing rame Bapak Ibu. Ayo kok. Ayo. Yo, koyo epa. Koyo madun. Piye kok? Hop piye to hop? Wah kuwi. Alah ngene nesu purek. Hei. Langsung tayangan. Oke. Eko purek kali oleh purek. Arek nesuan. Ayo kok, kepiake wadya bala le. Iya. Yo. Kamu kok selingkuh sih? Gak mau aku. Yo, bisa memang harap. Hei, penak kok. Hei. Apa mait Mas Eko? Urung. Kayak kisah Eko ya. Ayo toh. Mas, kok. Kene getun. Sing kono wurung. Sing endi? Pak Deko wis urung buru getun. Bi, kayak kisah Pak Deko ya. Heeh. Goyang ning ndi Mas? Kene ae wis, kene ae. Ojo bibi bahaya. Apa lagune? Kuwi nek Robi yo. Oh, namu ya di rumah wong liya. Lah yo, tipe namu ya di rumah wong liya. Oh, tidak masalah. Keliwat larane. Terus no, getun ae yo.
Arek-arek rada nyawer tapi request ae to. Isun riko apusi padahal riko wis janji ya kalau dadi siji isun oseng rasane ati kode kole ganti do beri rasane ati iki wis nasib ison riko abusi padahal riko wis janji ya kalau urip dadi siji ison oseng dayani nong rasane ati kokone ganti beri rasane ati pikiran sing bisa ayam sing ngatot moto Piye Pak? Piye masih balik? Oh ya sapa iki? Ayo. Sapa? Pikiran sing bisa ayam sing ngatot moto alangan ati susah Uduk. Rel. Oh iya Dik. Hei ayo Rel. Yo. Yang ore Yo. Hei. Ora nek ora serempok tapi Rel ya. Kono, nek Kudayanto. Kudayanto. Ya. As. So ayam sing ngatot moto alangan Enak ati susah nelongso yen riko suloyo Yo. Hoi. pikir yang sing bisa ayam sing ngatot moto alangan ati susah nelongso riko suloyo Alah rasa kemenyek dan diketunono sing ana guna ora nek guna kowe gedun sing yang wis kadung dirumiat wong liya apa pengen wet laksa mentora sia-sia apa pengen sing riko jaga diketunono sing ana guna yang wis kadung dirumiat wong liya apa pengen sia-sia apa pengen sing riko jaga saiki kampiang urip sana Yoi, penanan apa ya ngono to wong ayo. Wis lali apa to iki? Saiki
Sedingan lunga di rumah wong liya. Diketutono sing ana gunung yang wis kadung tiru Genten Mukodo. Ayo kok. Bi. Sio aku pengen sing riko Kentung ya mek laya-laya lho bot kurang ajar. Ayo Tung. Yuk. Masih bal. Yo. Urung pel iki. Urung iso. Yo. Wes lali ambi ora pengen saiki Yo. Mune ojo gampang sembrono duwe sendingan ambi ngeliyo ngasane Lulu Jackie Chan. sendingan lunga di rumah wong liya. Gak pikir. Eko sing jatene perkara. Ayo Tung. Os. Mati dening aku barat. Ayo. Ojo takut dosa dirone. Os. Sikra Aku tetep golek ayuda panguwasa tunggal ing Sekara Rubawana. Aja mung pedapuran ayo maju. Kelakon tunggal jaga mundurane. Asri suarane kumuruk samya lakur karsa ngestu padha dawuhe sang lata sajuru-juru ayahi Bos. Bedebah. Cocilakan padha cek-cekan. Sesebahan agung ora kaya dening Eko. Tetungguling ayuda panguwasa tunggal. Mula waspadakno ayo maju. Kelakonku nglawe tanganku ora seblak. Sigar merapat aja takon dosa. Wah, bangsa baline gapuranmu kok. Kumlawe tanganku seblak rasigar merapat aja takon dosa kowe kok. Tentare paman kene. Eko omot gapuranmu sing bakal dadi layatan. Ayo maju. Rasikra ngayoknya ayai karya pakaryane kaca kumrego saka caca tali wanda manuk kesetya yo Lebur dening Pangasuti awujud
Ruto dinawa kang jumlegar ewa dene Mukodaya eka Mukadi lebur sekabehaning dosa lebur sekabehaning kang ala Cundala jumbo deling antaris ora kaya dene eka kang iya geger oh ayo Rome kaya sama lu iya no ayo ribut ayo Coli iki lho yo ayo Mukodaya ayo Kudu eko lihat rabi cepot lho. Kudu eko lihat rabi cepot. iya iki lho Yo. Anakmu ora melok, Bu. Anakmu ora melok. Yo, eko iki eko iki. Ayo Bi. Hoi. Ya. Bawa Bu. Hoi. Hoi lah. Tanda dasar. Hae hae hae. Maju tuh. Tuh, tas dase no. Dase no. Nah, dase. Yo. Apya koyo Jawa. Ayo. Jare mati. Awas. Wah, Iya. tak rusuh aku lagi sawer dhewe ketemu iki. Aku Ayo, tipu. Bot, ayo, Bot. Aku tipu. Dhuwur ulo karus. Yo. Hoi. Hoi. Terima kasih. Baik. Terima kasih. Terima kasih ya Yan. Ayo, maju larap. Oh. Ayo tak deco.
Ayo pecos sing dadekne perkara pecos. Sing dadekne perkara. Panas Pak. Iya. Panas. Ayo sapa kae klindang-klindang kae. Ayo happy deh. Audio. Penak cok. Weh dokongi ya. Tonggone operatore. Ayo Bu, ayo Bu.
Sapa ketok? Sapa ketok? Aduh, aduh. Woi, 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 woi. Kicau mania, kicau mania, kicau, kicau, kicau mania, kicau mania, kicau, kicau, kicau mania, kicau mania, oh kicau, kicau, kicau mania, kicau mania, kicau, kicau, kicau mania. Yoi. Iya, iya. Ayo coy, ayo coy. Las, las, Os. Hai, hai, ya, ya. Ya, hai, ya. yo yo. Ya, hai, hai. Ayo, ayo. Hoi, haha. Ayo kejar, tadi, tadi. Cokot jempolane lah. Wah, itu dasar, itu dasar. Balik ke dolanan sinden iki kok. Kenare, kenapa?